Saka pengkene ingsun iki bakal dadi perang gedhe. Mula aku ora kepengin kawula sing ora ngerti kentang ki muling lakon pojok plereting kahanan kesempyok ing aradan. Kawula aja nganti sengsaya, kawula aja nganti sangsara. Inggih. Ditata aja ning cedhak-cedhak ning peperangan. Lah kala wau Lasirun. Lasirun wis ben, wong sing nantang Begawan Durna ya Lasirun. Bejo cilaka bungah susah ala becik men dilakoni karo Lasirun. Inggih. Nanging Lasirun menika teman kula sinuwun. Menika rencang kula nyambut damel. Wis ben rasa digagas ben. Cah sirahe kaya tulu ngono kok.